Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama 'ala ibadihi al-minata bima dafa'a 'anhum kaida syaitan wa fannahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Umar Mawardi Ar-Rasyad ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Warmadi ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Ikhwanuri Al Ustad Ramdoni ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak, para Ustadz wonten ing Guluk Wanarata ingkang mboten waget kalau sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula hormati nunjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar pemerintah Desa Wanarata dumateng panjenenganipun Ibu Elok Rahmawati selaku kepala desa Desa Wanarata beserta seluruh aparatur pemerintah Desa Wanarata, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Wanarata, muga-muga berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Bunakim dan seluruh keluarga besar warga dan pemuda Guluk, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya panitianya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi duriyah soleh solihah, warga masyarakat sing ahli ibadah dijauhkan dari wabah musibah, uripe tansah barokah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Wanarata, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kula muliakan. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula muliakan, rencang garfa gada fatayat ingkang kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna, ikatan remaja-remaji masjid musola ingkang kula hormati. Wabila khos para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sehat panjang umur, rezekine sing barokah, keluargane mawadah warahmah sakinah, sumrambat dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabila khos kepada seluruh tamu undangan sing pada teles kudanan, walaupun ra keduman panggonan, ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kaberkahan, keduman pitulungan, bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplet raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ra pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mengko pengajane tuntas jare Pak Bunakim jaluk diambung. Sedaya santriwan santriwati jombloan jomblowati Mbak Kakung Mbak Putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa enggak luli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki enggak lunga kaji. Allahumma
Jamaah Maulid Simtuduro ingkang kula mulyakaken, para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Haja, para calon haji, para calon haja, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barok. Nyong direwangi ngucap ka. Ngucap katok be pelit, ulang. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barok. Gawa barok. Gawa barokah. Saleh mau nyong pas manjing ari ngene, ana bapak-bapak ngucap nang sebelah nyong, "Wo, pengajane mumpuni udan." Ketarage ketua panitia Pak Bunakim kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan, langka urusane karo sempake Pak Bunakim. Udan ora udan kabeh rejeki saking ngarsane Gusti. Sing deleweran udan banyune nganti blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite, blobor sifat jeleke. Amin Allahumma. Mbak Putri ngene cincin dhuwur banget nganti tekan pupu. Bu. Udan. Alhamdulillah. Bajune jenengan basah. Teles. Aku ora tega. Sebab ora tega dadi ngajine rasa suwe-suwe. Kan aku ora tega dadi ngajine rasa sing suwe. Sing suwe. Sampeyan ngatur-ngaturnya melu mbayar apa ora? Melurun. Melurunan. Ya Allah dadi iki nyong judule kiai urunan. Ya moga-moga sing barokah. Milih-milih ngajine pang sedelah apa suwe? Suwe. Sekedap apa dangu? Sebentar apa lama? Nantang perkara iki. Ukurane lama nang gone nguluk ngene pirang jam? Pirah? Kondingin. Nyong nanjak jam 2 lebih seprapat. Setengah telu ya iki? Setengah telu, berarti mengko pragat jam pirah? Jam 5 sore? Ya. Berarti ngajine rong jam setengah. Ya. Salat asare setengah 6. Ya. Oh. Ngajine rong jam setengah. Ya. Berarti bener ke wong guluk kene geragas-geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Amin. Innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa iki makhluk sing senenge ngeluh, diparingi panas ngarsula. Diparingi udan yang ngarsula, giliran diparingi udan bareng karo panas, ngene ngarani jari udan ketrek. Sembarangan banget menungsa, panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti Allah. Udan-udanan ikhlas. Bajune basah ikhlas. Ora keduman senek ikhlas. Jumeneng adek ikhlas. Tuku aci diwadahi kelas mangkat ngaji atine. Nah kaya gue tadi backing vokal aja backing soda kenang banyu malah melar. Sallu ala Nabi Muhammad. Mau aku teka mene udane deres nemen bareng pengajene mulai terus terang. Jujur mawon ya Bu, alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan bisa ngendek udan. Guyune aja ngece. Ki nyong ngomong temenana. Tak ulang. Nyong ki bisa ngendek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong nemen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Niki grup rebanannya luar biasa loh, tapi ngatos-atos ya mas, singkirane
badannya muatannya melebihi kapasitas, tolong sadar diri soalnya mau nang pos sebelah kene semandan jeblos. Mulane aku ngoni lewat ku kudu hati-hati banget. Soalnya panggungnya mandan pating kerembut kiye. Didek sebelah kiri ndusule sebelah kanan. Niki karena semangat saya sawer dulu, Mas. Nggih sing gedhe dhewe iki ya Allah. Iki. Kayane sing marakna iki sing nang tengah kiye. Bener sing gedhe dhewe didokok tengah kene. Dalem? Iya nggo bandul ya Allah. Tukang buli agar ngomong ngege-ge gue bandul jarene sing sabar ya Mas ya, wong lemu ke tandane makmur, wong kuru kering anoran de dosa. Salu ala Nabi Muhammad pun ditampi niku enje mangke niki pinter banget gue ngomong ora serepot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawer santri pulurah tahu mbak niki pulurah. Oh, yang pakai baju coklat, cocok dan memikat. Bulur aku lo seneng nyawer santri. Enok niki santri ya? Ya santri tapi mandan tua sedidik. Kalau seneng nyawer santri, kersane tambah solawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Syekh Abdul Qadir Al Jailani di dalam kitabnya mengatakan, gini ku kitab Guniyah. Wa syahru Ramadan sak temene bulan Ramadan yusadu fih fi rizqil mu'minin adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Kok langka sing amin? Terlambat. Wis gede tuwa ndak tak dipaksa kon ngomong amin barangan. Ulang. Kelalen. Wa syahrul Ramadan yusadu fih fi rizqil mu'minin. Ternyata bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Allahumma. Secara teori matematika bulan Ramadan manjing Syawal kan malah duit entek-entekan. Sing go tuku klambian nyong direwangi. Sing go tuku klambian tuku jajan pacit nggo ngecet om urung bojone njaluk diklam tukuk nak klambi si mersim sing duwe klambi si mer dinggo bae percaya diri sing ora tukuk klambi si mer ora nduwe klambi si mer ora samaya ki sing nganggo klambi si mer kemampuan wong kuwi beda-beda setek ulang kemampuane wong kuwi beda-beda ora samaya ki wong liya. Sing terpenting adalah kula panjenengan sedaya mertos dilising nganggo baju simer tetep nutup aurat dengan sae. Kados niku nggih, Bu? Ternyata kudune bulan Ramadan kan enteke duit akeh. Nyatane bulan Syawal bakul apa? Bae mesti laris. Sing bakul cendol, bakul dawet, panganan seblak, pentol, bakso. Mie ayam lari ora patut mone biasane sepi anggere bulan Syawal rame. Kudune nek bulan Ramadan mestine wong kurangen duit, tapi nyatane ketika Syawal bakul apa bae laris, berarti bener bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Alhamdulillah. Mulane ternyata niki warga Nguluk mundang mumpuni niku sampai 2.5 tahun. Sampai ngontenaken pengajian nanggap mumpuni ki modale akeh. Ora percaya hitung bareng-bareng ge. Panggunge duit, layose duit, sound systeme duit, bannere duit, rebanane duit, shotingane duit, seneke duit, mumpuni duit. Akeh dewek. Temenan bagiane kula akeh dewek Pak Panitia. Iya temenan. Ya jajal kotak titeni. Ki nanggap mumpuni modale akeh, berarti warga Nguluk mboten namung sugih tapi mboten manfaat barokah. Tepuk tangan dulu dong buat warga dusun Nguluk. Sebentar, jebule nang selempedan ya nak. Kagetnya ya Allah, kowe mbok panggunge pating kerembut. Bareng yang sebelah mene orang blesora ki calon pengantin kiye kudu
kudu dijaga hati-hati. Kudune ki ngagi pingitan kiye. Demi ngaji nang gulu kene aku teka meneng nganti panggung pating kerembut benyong kendel kiki nang kene. Ngaduk nang kene, ngaduk nang kene. Nang selempetan jebule ana menungsa. Assalamualaikum. Masih sadar? Iki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Ibune kuat? Bapane sanggup? Bapane sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Wong guluk iki wong soge-soge, wong soge-soge. Lah ketimbang kon nanggap pengajian kan mending go plesiran maring pante. Tapi nyatane warga guluk ora mung soge tapi imane ya juga kuat. Mulane ngontenaken pengajian karena saking syukure wingi Ramadan wis pada bisa puasa ngontenaken halalun bihalalin ngapura-ngapuranan. Nah negara-negara liyane langka cara kaya kiye anane nang Indonesia. Sebab nopo? Rasa syukur dan berbangga wingi Ramadan wis melaksanakan puasa maka kita manjing maring bulan Syawal. Syawal artine jengat. Kohahaha. Diwe ngerti ora percaya. Ki sebelah tengen kene gege. Tak kowe ngerti ge sebelah kiri. Assalamualaikum. Halo. Syawal iku artine jengat. Apa? Napa? Jengat kudu sembarang jengat. Syawal kuwi ana sejarahe. Sejarahe disebut Syawal artine jengat. Dulu di padang pasir ternyata kewan-kewan nangger bulan Ramadan melu puasa. Salah satunya kewan paling istimewa arane unta. Unta dipun paringi anugerah oleh Gusti Allah, kewan sing kuat nemen nek lakoni puasa. Mulane unta diparingi punuk nang Gusti Allah. Punuke unta iku kanggo nyimpen energi. Sekali nginum nang sumur niku bisa banyu sak sumur entek. Disimpen nang unta nganti puasa berbulan-bulan pun boten sekarat mati karena memang unta iku kewan seneng puasa. Nah ternyata nang bulan Ramadan unta nang padang pasir melu puasa. Bareng Ramadannya usai, puasanya telah selesai. Maaf, unta lanang terus golet wadonan. Akhirnya unta lanang anune padan jengat. Diwe ngerti ngeyel-ngeyel sampean. Pantesan ke bulurah gering tahunan kaya kaya ke. Ke merga wargane ngeyel-ngeyel kaya sampean kie. Maaf-maaf. Arane kewan kan cuman diparingi nafsu. Lebar puasa terus anune jengat ya memper nganu kewan. Nek setelah Ramadan unta lanang anune jengat memper. Tapi menungsa setelah Ramadan iman takwane sing pada nyong direwangi ngucap jengat. Lang. Nek bulan Ramadan selesai unta lanang anune, maka menungsa sing beriman justru setelah Ramadan ngibadahe pada. Kayak kowe maksude nyong Yusartina. Mulane karena Syawal iki diwastani ngibadahe jengat, kita diberikan oleh Gusti Allah Idul. Kok ngidul jengat kuwi kepimen? Aduh. Ki pancen arane ngaji karo wong alas kaya iki ya. Repot nemen ki nguras tenaga ngaji karo wong gunung pancen. Idul jengat ki ajarane sapa? Ku idul jengat, Idul Fitri. Idul Fitri. Wong sing bisa balik suci karena nyuceni awak karo puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene mung ngalor, Idul, Edan, Kulon.
Idul Fitri cara wong Jakarta diarani lebaran. Napa? Lebaran artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing de lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe lebaran. Puasa ora tuku klambi anyar. Mulane lebaran cara wong Cilacap diarani bada. Cara kene? Pada baik. Sami mawon. Bada. Bada asal kata saking bada. Bada artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing de bada ya wong sing puasa Ramadan.